Purnomo Sidhem awit napastu silat beri jewang jagat karono sirang bondo kawisisaning bisana sono sinawulangan ing kula wis tumaksih lestantun lambeng buddha jinantur tutur katolo tulat nglorading paradya winarsita ngupama praming niskara karana dadi ing jaman murwa manggil kap usananing gumita winardi tameng loko mangjita kamasanan gumita tamun renggeng pralambang patumpa-tumpa marma manggeng panggunggung sang murwengkata setebyar dumadining wayang purwa purwangane kandha linarik punduting basa duwe gunung kemusarasa yen narasaya karaos mulan sarira angrasa mandi wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ilokasa jarweh wisra kucing carita lebet wis gemelar jroning mangkiliran yaiku sejatine amriksane pagelaran inggih purwa Surya Candra daru nyewang kartika meski nurba trating kamasa sahari ratri angedri bawana purwateking nduk sina gil gumandi teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunglan mangkar kumangkar kaya sing rambut go jabating ngrembya dadi padhe mutu-mutu walang katoga Durunana nyang Brana dadi pranatan bawi jalan
padang trawangan sinari sang Hyang Renawi ingkang ngarsa merbawarni jagat mungguing jagat wetan tumungup-ungup mungguing kalengkan munggar abang merenganga namun keksya yang andilat dilato bumi saya tangu sumurup sang Hyang ngarep katon semeblak kanan kiri ning abang esmu jenar kabar bawa sinari sang Hyang Basanta anem tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuk gunung itu melan kedanu kasih ngering Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha mega tantawis dangu soleh kawula dasih dene langsung apa ibuku karep tegal sawahi anglu silur datan nono berarti sinambi sendonan sesindenan amikul garul kune anggiring raja kayane samanono pirembagan sumur wangi sang Hyang Arga dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat durung kenging lan papat lur kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut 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 kekuwung panandri datan wonten ing amadane kekuwung ing praja negari Ngastina yang Gajah Hoya yang Liman Benawi yang Guru Janggala nuning kari 100 tanantu kali 1000 jangkep tinuku klonon kali Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya Benawi tinampi ombak samudra binang langkung kang tanpa bakun pegating maningal kapanto kuruting Cakrawala maneh-maneh cakreng wisik samaneh kineping jurang corong kinepungga sirung kinarya sesuai beksi lawet lan sarang burung wonten ugi masisir andher sasana jembar kebeganing masir gumelaring garis pinggir anem tuhang rembuyu royo-royo karang kitri rawe-rawe ron kelapa bumi subur pasiten mawur satunggal-tunggal bangkar kemangkar kabriyan dadi gunung-gunung bebanjana ngrangsang langit lenggak lenggok lampetin micil saking sendang bening tirtani ini kinara para paling tampi waduk binendung-bendung kinarya ngelini sawah yang pategalaning nara kesema mokal manguling tertani bebasan datan ana bumi sacengkang ingkang selo pategalan rinengga Palawija ingkang ngrembuhi gegedhongane ambyet kowe ngantuk kaya manglung-manglung wit-witane Pala kependhem pala kesimpar pala kepantung sadulanku jiwa jinawi tulan kemawek sarasaning diri ingon-ingon aja kaya dewi wensan saya ngrembuka namun mangaglaing mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhang dhewe-dhewe tatanana carane kandhang anggo kinanjeng palang abet tebih saking tindak Durjana Cudi samya saijeng saeka kapti akarya luhuri nusa bangsa tuwin negari Ngastina wana gumimbangi gunung nganggung rinaksa meneh lestari lontung urun ratu merah jati dadi guru-guru karing lingkungan langkung-langkung namung tinaliti sampun-samet ing sesanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winada ananing wong masinamatan daya dinayan siwiji-wiji mapan sejatining jejibaan kang pinuji teman mawujud manunggaling cipta rasa kang sambabar karya kenging binasake negari Ngastina nalika semlagi manjik marang jaman bencana panjang kunjung masir mawukira jinawi Kemah Ripah Karta Tata Turta Raharja dasar negara kang gedhe bori padhang jagate dhuwur kukus turta adoh kunjarane turta kasusuring manca praja lah sinanda wau ingkang ngasta pusaraning adil bangsa negari Ngastina penangira dene ucapna dasa namanira sang rata dasa 10 rama wis mestani jejuluk sang rata Prabu Duryudana ya sang rata Prabu Jakawitana ya sang Prabu Jayawitana ya sang Drestaratmaja ya sang Gendari Suta ya sang Gurupati Nalendra Kagapiteksa kasinungan kasektene luwih bebasan binatang pendajina lemender tinumbak benggong senutak untung datan mokal saged ngayomi sang para kawula wonten praja negari Ngastina nalika semana sang Prabu Duryudana lenggah mandaing dampar semek babon pun madani sinasapan lisan jebat kesturi gondori ambabar arum dumugi sak jawining pasewakan
Nora mantra-mantra sepating ngubut ora yatiwaning kasugihan Sang Hyang Bathara kuwi langit Jawantah. Binayang sang janing para Hapsari kawis tinggal pepandir sagung kang sama semiwu ingkang ketingal manggu tanggung Joko maloro-loro samya ngambil mancaring Prabu. Kawis tara katingal semanipun Sangya Parwa Punden mimah para pujangga mimah sang janing para kadang. Ananging tetan kantun ananging menika turanipun Pepatih Negari Ngastina saturing palsa jendar. Ananging Sang Rekyana Patih Harya Suman ya Harya Sengkuni ya Raden Trigantalpati. Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni mengkaraken pilenggahipun pujangga Negari Ngastina pandhita saka lima ananging Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra. Katingal momper pananggih candranya rawuhipun Senopati Negari Ngastina kang tansah rirengga-rengga ananggih menika temenanipun Nalendra ing Ngawangga jejuluk Sang Nerpati Karna Basusena ya Sang Suryatmaja ya Sang Surya Putra. Sang Nerpati Karna Basusena mangkaraken pirenggahipun Nalendra ing toya tinalang kadang nata panggih Sang Raden Kartamarma ya Pangeran Pati Negari Ngastina. Nalika semana depi wis kawetara Sang Prabu Duryudana arsa medhar sabda dada kumanguli wijining pandika Sang Kurwati ingkang dereng kababaring lesan.
Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspeteng Udyono miwang panjragang sarwarokma renggeng manik nara Abra Prabanya sumerah Abra Prabanya kang sumerah kenyaring tetsa laliwaran ler ke laju sering tadet Wimbo kekanda mrek mingget kati upeng maruta mando saparan mangambar kongas
Niwangsuk mono mangadiriwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Paman Harya Paman Pati Harya Sengguni ayo dadi kaget pengliru si Paman Pati dene sira ingsun mijana ngarsaning manira Paman Pati Harya Sengguni Paman Pati Harya Suman nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Jaka Pitana sakalangkung padukane bali dumateng piswanipun ingkang bapa ing kepatihan ing jawi sanget kuwatosing manah bebasan pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana tebih saking raos kemarasan nggih anak Prabu kemareng kula jumadung dawuh nampi timbalan paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana kawula nuninggih sinuwun Paman Harya iki katiparanggen sira ingsun percaya menawa dadi batal wakil ingsun Pranata tata rakiting kaprajan negari Ngastina murata diagatana kelawan panjenengan ingsun samendang aja kanthi kengkarempin Paman Pati Harya Sengguni menawi padukan dangu bab tata rakiting kaprajan negari Ngastina tartentu sedaya tan badhe anguji waninggil para kawula sami sayog saka kapti karya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katempuh panang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung semangga kabandhem nggih diwaji sembahan kula kamula ninggih Paman Harya iki gawe bumbung gawe marem menggali ingsun teka jangkep kang dadi aturira Paman ora liwat pakaran ingkang utama wae tindakna selawasing urip inggih nggih menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala lan kula mboten badhe selak namung kepareng ing sak mangke dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandhapada paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana sampun kawula tampi dawah sami-sami kula cancang pujahi weri dumawing bijang rumeting berdaya ndadosaken cahya nar cahya daging rah kayiwanan ingkang putra Ngastina Paman inggih boten langkung kaprayogaken nenggah jengandika Paman Harya Sengguni wonten Maraja Negari Ngastina inggih nggih sampun boten kirang prayogi pisamanipun ingkang bapa ing kepatihan Bapa Pandurna Paramanira araipun jengandika Bapa Pandurna ing Sukalima Paman Kumbayana ingkang putraipun Duryudana ing Ngastina ngaturaken pudya pangastawa tuwin pambagya raja mugi tansah kunjuk ngarsa jengandika Bapa Pandurna Bapa Pandurna ing Sukalima oh kena swaru gembol manyor-manyor do ning dungkul wana alas-alas dadi wana kula ninggih anak Prabu sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang bapa ing Sukalima anggen kula sowan wonten ngersa paduka anak Prabu Jaka Pitana asung pudya pangastawa pambagya raja sampun ingkang bapa tampi karo bombong rasim kalih mboten langkung kula ngaturaken salam taklim mugi tansah kunjuk ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu sampun kula tampi karo bombong rasim kalih mboten langkung kasekecana ingkang langgeng prayogi lenggah paduka bubur Pandurna ing Sukalima wonten Maraja Negari Ngastina Paman Kumbayana oh sampun wonten kirang prayogi nggih sampun wonten kirang sekeca anggen kula sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka nampi timbalan paduka anak Prabu Jaka Pitana kawula nok ninggih menawa dening Kakang Prabu Karna Basusena ing Ngawangga sareng paduka Kakang Prabu Karna rawuh wonten Maraja Negari Ngastina ingkang rayipun Duryudana ngaturaken pambagya harja muga tansah wilujeng rawuh paduka Kakang Prabu Karna Basusena Ngawangga wonten Maraja Negari Ngastina Kakang Prabu jagat pangestu rawuh lho jagat Yayi Prabu inggih sakalengkung remen penggalipun ingkang ngraka ing Ngawangga dinten menika
Dipi kula tambi pandangan Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana wonten ngersa Paduka Yayi Prabu Duryudana wonten Praja Negaring Astina. Nggih. Langsung pudya pangesta miwah pambagya raharja sampun ingkang raka tampi karo Bambang Rawasa Begalih sartanipun antuk berkah pamujinipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Piswanipun ingkang raka ngawangga tansah manggih wilujeng mboten wonten angan setunggal punapa Yayi. Nggih, Kakang Prabu Karna. Kepareng kula ngaturaken salam taklim. Mugi kunjuk ngarsa Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Sampun kula tampi karo Bambang Rawasa Begalih. Mboten langkung kanjeng Cana lenggah Paduka Kakang Prabu Karna wonten Praja Negari ing Astina menika Kakang Prabu Karna. Nun inggih sampun mboten ngrang prayogi. Pisawanipun ingkang raka ngawangga dinten menika Yayi Prabu Jaka Pitana. Apa dene sira Dimas Kartomarma kadangipun Kakang ing toya tinalang. Sasomane Siadi Kartomarma padha kanthi raharja sak parep tamu Dimas toya tinalang. Bau nun inggih. Nun amin masang Kalimantabe tinebinong nguloduri dumawahing tawang-tawang. Ini nepat ning tolak manu Koko Prabu. Sakalangkung padukane bali dumateng pisawanipun ingkang rayipun Kartomarma. Kepareng paduka miji dumateng pisawan kula tansah pinayungane kawidatan ing sambi kula tebi saking rubeda cinaket ning arah jalan kajiwanan Koko Prabu. Kepareng paduka miji dumateng pisawan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka sinuwun Prabu Duryudana. Koko Prabu Jaka Pitana. Ya Dimas Kartomarma. Syadatur bekti kelawan pun Kakang lan pangestunipun Kakang Tampanana. Sampun kawula pun nyintatosna jimat. Parang pangestu Paduka badhe kula cancang puceng weni dumawing pijang rumeketing merdawi saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kajiwanan Koko Prabu. Lan tatanat barisane Purwadi punika padha gantung sibuk. Aja nganti ingkang padha saur manuk. Jeneng ingsun Nedya Anem Bromo sartane babarake wigatining pasewakan Dimas Kartomarma. Bau nuk niki. Purwingking sampun Paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe selak, tartentu kula mboten badhe suwala. Sakalangkung kula namung badhe nyendikane dawuh Paduka sinuwun Prabu Duryudana ing Astina Koko Prabu Jaka Pitana. Bau nuk niki. Prayogakna Dimas lungguh ngono ngersaning pun Kakang. Nggih, sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Pamandarya Popo Penemban Durna menapa dening Kakang Prabu Karna basis ning Amangga tartentu kemawon damel kaget sartanipun damel goreh enggalih Paduka Pamandarya menapa dening Paman Kumbayana sartanipun Kakang Prabu Karna basis ning Amangga duka dinten sakmenika kula animbali rawuh Paduka wonten Praja Negaring Astina ingkang dereng lawan adat ingkang sampun tartentu kula mung badhe ngrembak babagan inggih menika sepisan tata rakiteng kaprajan Negaring Astina ingkang sampun mataun-taun kawula Negaring Astina mriku samya ngraosaken tentrem lan ingkang angka kalih nedya kula rembak wonten wigatining pasewakan mriku namung kula badhe najahaken dumateng Paduka Sang Hyang Marawini sepuh babagan kawontenan wonten Praja Negaring Astina. Pamandarya menawa dene Bapa Durna lan Kakang Prabu Karna nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu inggih. Kula sampun tanggap kalian menapa ingkang Paduka dawuhaken. Pendak-pendak saben Paduka ngawontenaken pasewakan wonten Praja Negaring Astina. Tartun inggih ingkang sepisan dipun rembak. Inggih menika babagan kawula. Tata rakiting kaprajan saha kawontenanipun para kawula dasih wonten Praja Negaring Astina. Tartentu sedaya menika sampun kalampah kanthi sae. Jur nyatanipun anggen kawula ugi tansah laku amemayu hayuning bawana ndherekaken kelawan jengandika anak Prabu Jaka Pitana. Mboten kendhat anggen kula tansah nengenaken dumateng menapa ingkang sampun kalampah. Ingkang mboten sakmestinipun kalampah. Kula ugi sampun sedaya sampun kepareng kula dandosi awit pikantuk dawuh saking Paduka Sang Sinuwun anak Prabu Jaka Pitana. Pamandarya inggih. Iya. Nanging kula nuwun sewu ingkang dadosaken bingung sarandunging penggalipun ingkang bapa ing kepatihan dinten sakmenika nggih. Teka Paduka anak Prabu Jaka Pitana ngawontenaken pasewakan
ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun jernyatanipun wekdal dinten menika sanes dinten ing pasewakan teka paduka sak menika ngawontenaken pasewakan kamangka kula nuwun sewu menawi kula titik saking pasemon paduka kadidene wonten gegembolaning manah wonten legetaning penggalih ingkang paduka anak Prabu Jaka Pitana mboten saged tambabaraken dumateng ingkang bapa ing kepatihan mula saking menika nggih awi kula aturi paring dawuh ingkang tetela menggah menapa ingkang dados wigatosipun menawi kepareng tumunten kawedhara ing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana awi kula dherekaken manjing telenging kedaton apan catur netra sak pejagong kaliyan ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu nuwun sewu anak Prabu Jaka Pitana paduka nganturaken pasewakan pendang-pendang nganturaken pasewakan tartentu cetha rembagi kemadyaning pasewakan menika tartentu cetha teka wekdal punika paduka kula sawang pasuryanipun kadidene nuwun sewu tiyang ingkang nandhang sungkawa kadidene tiyang ingkang nandhang rengu kersa paduka paring dawuh ingkang bapa ing Sukali manedya nganglungaken janggane ningaken karna mastuti dawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Yayi Prabu kula niki semanten ugi kula nyandhong dawuh nungsung pawarta menggah paduka Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang ngawontenaken pasewakan teka pasewakan dinten sak menika beneh benten kawan adat ingkang sampun kelamban. Pramila kula nuwun sewu Yayi. Ambebile paduka kersa linanana suka lan penggalih. Yayi Prabu Jaka Pitana kersa paring dawuh dumateng ingkang raka ing ngawangga. Amin sewu to. Kula menika wonten Praja Negari Ngastina minangka jejering senopati tartentu ugi tansah badhe mangertosi dumateng kawontenanipun para kawula dasih menapa ingkang lumadi wonten Praja Negari Ngastina lengleng ramyang ingkang driya Periwang Candra katawangan sumu ing nias kato retan lemut kapiarsaning rojit ramreming triyama koko wong nyawang wisesa Jagat Dewa Bathara Pamandarya wonten dawuh Bubur Bandurna wonten dawuh Kakang Prabu Karna wonten timbalan ingkang dawuh Yayi kula nuwun sewu sareng kula babaraken pasewakan teka kula menika nanjaken babakan kawontenan wonten Praja Negari Ngastina ingkang sampun tigang candra kalampah jebul tinemune perkawis menika kula rasaken piyambak jebul tinemune perkara niki kula penggalih piyambak jebul tinemune menapa sing pun nglampah wonten Praja Negari Ngastina menika kula manggalih piyambak kula pikir dhewe boten wonten ayaka Praja Negari Ngastina setunggal kemawon
ingkang bebantu sak biyantu kaliyan ingkang putra nuwun sewu panjenengan wonten mriki sedaya lenggah wonten mriki menika ingkang dipun arep-arep ingkang dipun aben ajeng menika napa kula tak nyuwun mriksa kula tak nyuwun mriksa kawontenan para jenengan sampun tigang candra kalampah kados mekaten sampean iku janjane etok-etok ora krungu apa jen ora krungu tenan kula tak nyuwun mriksa Loh, nuwun sewu niki pripun kok? Ujug-ujug kok kula didukani kaya ngoten niku. Mboten kateges kula dukani kalih sampeyan. Kula mboten miji setunggal tiyang. Kula mboten ngrasani nayaka punggawa setunggal tiyang mriku mboten. Nanging sedaya perkawis menika ingkang kaembet menika babagan kawula wonten para jenegari Ngastina ingkang magepokan kawontenanipun kaliyan nayaka praja punggawa. Cobi tak nyuwun mriksa nek sampeyan Bapak Danduna pandhita sing wasis, pandhita sing lantip jare kondhang monyor-monyor. Kenging napa tigang candra niki kawontenan wonten para jenegari Ngastina pun kaya ngeten kanane sampeyan meneng wae. Lho lah negari Ngastina enten apane nggih? Negari Ngastina enten tontonan apa? Nuwun sewu kula tak nuwun mriksa. Kula kok malah mboten nanggap, kula kok malah mboten mudeng. Nek cetha sampeyan mboten tanggap, cetha sampeyan mboten lahir batin anggenipun nyengkuyung atekipun ingkang putra pun Joko Pitana. Lho kok mboten lahir batin niku napa? Teges sampeyan ndereke kula, wong sak dhuwit, wong sak brana picis, wong sak gaglakan sampeyan melu kula. Sampeyan pun dedilat. Lho, nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Nuwun sewu kula kok malah mboten mudeng perkarane niki pripun? Wis to Kang, meneng wae. Tak dangune. Nuwun sewu anak Prabu. Kula aturi sareh rumiyin teka menika nembe paduka nembe mbabar pasewakan teka sampun duka kados mekaten. Amit sewu mangke rumiyin wonten perkawis menapa ingkang kalampahan wonten praja negari Ngastina nggih. Sampeyan syukur padha wae. Sampeyan ora lahir batin. Sampeyan ora iso ngerteni karepe anake nggih kula ingkang putra Ngastina Duryudana. Sampeyan sami kemawon sing jarene patih sengkuni kuwi cedhak karo nata Ngastina. Jebul nyatane mung ngayawara. Cedhak mung nalikane kula seneng. Banjur bareng kula susah, sampeyan etok-etok ora krungu, sampeyan etok-etok ora weruh. Aling-aling dhuwit kok sampeyan iki. Lho. Amit sewu nggih nuwun sewu. Sampun to. Kula aturi sareh rumiyin. Kula menika nanjaken kanthi estu kawontenan wonten praja negari Ngastina menika kalampah napa? Cobi to. Kula nek mboten dipun maringi dawuh, kula nek mboten didhawuhi, kula nek mboten dikandhani lak kula ugi mboten mangertos. Sami kemawon paduka mboten ngraosaken. Sami kemawon paduka mboten tresna kaliyan para kawula sak praja negari Ngastina. Samenika kula nuwun sewu. Sampun bab perkawis menika sampun ngantos dipun rembag kanthi sarana kasar. Kula kinten kula kedah medharaken sabda kawontenan menapa ingkang binabar wonten praja negari Ngastina. Lah ngaten kemawon gampang kok. Dadak mawi duka menika kula nuwun sewu. Lingsem menawi dipun periksani kawula kathah. Sing lingsem niku kudune sampeyan. Sing isin niku kudune sampeyan, sing isin niku kudune jenengan. Jenengan ora ngrumangsani, panjenengan boten ngrumaosi, pun ngiyup kamukten wonten praja Ngastina. Wisa ngrasake senenge, ora iso ngrasake paite. Nuwun sewu sampun kula aturi sareh. Sampun nggih anak Prabu sampun kula aturi sareh. Kula aturi nyiram mawi tirtaning Banyuwaki. Tirtaning kesabaran sampun sareh sabar anak Prabu. Estunipun kula namung bingung. Awit tigang candra menika kawontenan wonten praja negari Ngastina kadidri ketaman Melak ing Jawata, ketaman Pagebluk Mayangkara. Kathah kalih ingkang nandhang sakit, isuk lara, sore ketiwasan,
Sore loro esuk kapraloya meniku kathah sanget. Kawontenan meniku nganti kawula sak praja negari Ngastina mentek. Lah kok sampean sing minangka nayaka Punggawa sing jare tansah sak biyantu sak laku jantrane Prabu Duryudana. Lah kok meneng bae kula tak nyuwun mriksa sampean dumingkat neti. Nuwun sewu Yayi Prabu, kula nuwun sewu. Kula aturi sarih rumiyin Yayi. Bab perkawis kawontenan wonten praja negari Ngastina. Nuwun sewu, mbok bilih pancen Bapa Membantara kaliyan Paman Harya mboten ngraosaken kawontenan ingkang kalampah kados mekaten. Jenyatanipun sangka kathah kewajiban kaprajan negari Ngastina ngantos lirwa maratelaken dumateng kawontenanipun para kawula. Nuwun sewu menawi padukan dangun dumateng ingkang Raka, kula malah langkung pana. Amin sewu, kula langkung mangertosi kawontenanipun kawula wonten praja Ngastina. Kene sampeyan yo meneng bae. Nuwun sewu, kula menika namung kendel menika, kula namung meneng menika awit kula mboten dipun dangu, awit kula mboten dipun dawuhi. Mengke kaanggep kula menika lancang, kaanggep kula menika cumalena. Estunipun kula mangertosi bilih kawula wonten praja negari Ngastina menika wekdal punika sampun wonten 3 conto ke Taman Pagebluk. Nggih. Lajeng menapa mboten wonten sarana damel sadaning praja negari Ngastina saking Paduka Kakang Prabu Karna. Iki kula ugi sampun kawuhaken Brahmana winasih 1000 segotong miyang para nimbuna. Kinarya nambak renganing praja. Wondene ugi gagar wigartatan antuk karya Yayi. Nuwun sewu. Paduka mboten mangertosi menapa ingkang sampun kula lampahi minangka jejering senopati wonten negari Ngastina. Malah ing sak mangke kula nuwun sewu. Mbok bilih Paduka kersa aminta wonten ngersanipun panguwasaning Dat Kamurwing Dat nyuwun pinta saraya wonten serana menapa ingkang saged damel usadaning praja negari Ngastina. Malah ing sak mangke kula ingkang sagah damel serana pados syarat sarana damel usadaning praja negari Ngastina. Nggih. Iye. Malah kula ugi sampun pikantuk sasmita. Sejatosipun kula menika kantun nglampahi menapa sasmita ingkang sampun kula tampi saking ngersanipun para Jawata. Nanging gumun kula Kakang Prabu. Piyai sepuh dulungguh kloso gumelar. Kudu sak geleme dhewe. Oh, sinten Yayi? Niku kalih niki. Kula. Napa kula? Bang penggalih dhewe. Kula ora arep ngarani sinten-sinten. Wonten mriki kula ora arep ngarani sapa-sapa. Nyatane nek krasa ya pancen nglakoni apa kang kula aturake. Nggih. Oh nggih. Kula tanggap. Kula mangertos nggih anak Prabu. Kula sampun paham. Kula sampun mudeng kalian menapa kanten wonten praja negari Ngastina. Lajeng ing sak mangke kados pundi kawontenanipun anggenipun Paduka sampun pikantuk sasmita. Ngendikanipun anak Prabu Jaka Pitana, Paduka sampun pikantuk sasmita saking sanipun para Jawata. Babagan srana sadaring praja negari Ngastina. Nggih, pareng matur. Sasmita ingkang kula tampi cetha. Bilih sepisan praja negari Ngastina menika kedah yinaken syarat sarana inggih menika numbalaken sawijining pusaka kagem sarana sadaning praja negari ing Ngastina. Lho, pusaka napa niku, Nggih? Nggih, boten sanes kejawi namung pusaka ing Mandura kagunganipun Koko Prabu Baladewa inggih menika pun Kyai Nenggul lan Kyai Alugara. Menika Sepisan kedah dipun tumbali pusaka Kyai Nenggul lan Kyai Alugara. nggih, leres. Awit menika dados sarana panggesanganing para kawula lumantar anggenipun para kawula ngawontenaken tetanen wonten ing Masabinan. Nggih. Lajeng ing ngangka kalih dawuhing dewa ingkang kula tampi. Negari Ngastina saged walu nirmala temajati waton boten ketang tigang ngedheping maninggal. Negari Ngastina tinunggun panakawaning para Pandhawa. Inggih menika pun Semar Badrana inggih Kakang Semar, inggih Kakang Nayantaka ingkang kadempel. Kula saking mriku wekdal punika nedya kula pasrahaken dumateng sinten kemawon ingkang kersa sak biyantu nek pancen lahir batin nyengkuyung ateke Prabu Duryudana kedah sagah
minangkani menapa sasmita saking para Jawata ing tembe wingking mangke dadosaken sena sadaning praja negari Ngastina Pamandarya Bobodurna menawa dening Kakang Prabu Karna. Sikra-sikra yen permana gansa sikra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sangkatre kumulung katriku mulung mangrumah ing padya Wurda kula rek kakiri-kiri Runanggono magawe klarira wang-wang aturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nggih, dawah sami-sami. Lajeng srana ingkang angka kalih menika kula nuwun sewu, menika ingkang kedahipun dipun petang rumiyin, ingkang dipun rembak rumiyin. Dipun petang kados pundi? Dipetong kepiye Kakang Dura? Mengke riyen syarat ingkang angka kalih menika nak negari Ngastina kedah dipun tenggani nggih menika pun Semar Badranaya. Nggih. Nah, menika sak mangke menawi miturut pamanggih kula, Semaring sak mangke badhe ngemong dumateng para kawula. Sartanipun para Sata Kurawa, negari Ngastina. Nggih napa mboten? Nggih, leres kasih jan mekaten. Nuwun sewu. Semar menika mengke nek ngomong para Sata Kurawa malah gur ngebot-boti. Ngebot-boti kados pundi? Wis to Kang, wis manuta wae sampean ku rasane koneka. Mengke riyen Dik Pate. Niki kula luruske. Merga niki ngembet dumateng kawontenanipun anak Prabu Jaka Pitana menawi ngantos Semar kok kelakon momong karo para Sata Kurawa apa mengke malah gur ngribeti, malah gur ngebot-boti. Ngebot-boti piye? Sepisan Semar menika kere. Nggih. Angka kalih Semar menika namung drajating batur, Semar menika wong sekeng, Semar menika wong ora duwe. Nggih. Lajeng negari Ngastina menika negari ingkang sugih. Nuwun sewu, Semar ngerti negara sugih, engko nek ora dimanfaatke nek ya eman-eman. Ngaten lho Dipate. Oh, ngono. Nggih. Dadi mengke Semar ora wurunga nek mapan wonten negari Ngastina, momong para Sata Kurawa, ora wurunga mengke mung bakal ngelongi jatah kula. Anggen kula sampun nderekaken anak Prabu Jaka Pitana. Ora kok ngelongi jatah sampean niku pripun? Pun niku urusan kula, niku perkara kula, merga kula duwe dendam karo Semar. Kula ndek perkara karo Semar. Perkarane, pun sampean mboten sangerti, kula mboten ajeng crita kali sampean. Niku perkara kula, niku perkara pribadi. Mboten ajeng kula beto-beto teng pasewakan. Kuwi nak ngregeti Damar Kencana. Lho. Apa hubungane karo Damar Kencana, Pak? Wis sampean ki gur manut dawuh anak Prabu Jaka Pitana wae. Sampean ki ora usah melu-melu, ora usah nyentulani rembuke. Lho mengke riyen Semar niku lak kelilip tumrap para Sata Kurawa. Cobi to. Ping pinten Kurawa arep mateni Pandhawa. Lantaran arep gawe cintrakaning Semar. Cobi mangeling-eling, cobi mang penggalih. Ping pira Kurawa arep gawe patine Pandhawa lumantar arep mateni Semar. Laman wekdal punika kedahipun dipun rembak. Awit menika saged dados pancatan Semar mapan wonten negari Ngastina menika lak mengke tartemtu Semar badhe lena. Lena tegese, lena menika meleng. Lena menika apa ya? Ngalamun. Lena menika penggalipun kosong. Lena terus Semar dikapake. Nggih nek do sarujuk lho niki nek do setuju. Nggih. Niki dados pancatan nggihipun badhe mateni Semar Badranaya. Mula sak mangke menawi ngantos sinten ingkang sampun kelampah mboyong Kakang Semar Badranaya wonten Praja Negari Ngastina, Semar dibeleh. Lho. Semar dibeleh. Ndase dipendhem ning alun-alun negara Ngastina. Terus iwake dimasak. Dienggo lawuh, nggo tambul para Sata Kurawa. Wek. Kula krungu dawuh sampean kok wis munek-munek sikik. Mricane sing akeh. Ben ora krasa amis, nuwun sewu. Ana daging wong Kurawa kok ya ndora gelem to mangan iwake Semar. Wong wis awake kaya ngono, Semar ki arang adus. Coba.
Iwake mengko kaya ngapa? Pun sing baken niku sarujuk mboten sarujuk kedah kados mekaten lampanipun. Maring samangke anak Prabu Jaka Pitana, kula nyuwun pamit, kula nyuwun tambahing pangestu kula badhe bidhal sowan wonten praja kawontenan Garing Mandura. Nedya nyuwun ngampil wujuding pusaka Hyang Nenggala lan Kyai Rugara. Nggih, nindakaken kalian tindak Jengkar Paduka. Lajeng babakan Kakang Semar menika kados pundi? Pun nek dosa rujuk lho niki nek dosa rujuk. Sampeyan kersa mboten menawi ndahar iwakipun Kakang Semar Badranaya. Nek kula moh. Lho. Kurawa sanes Kartamarma. Wonten ya, Bu. Kowe nek kon mangan iwake Semar gelem. Wek. Jijik. Moh kula moh. Pokoke moh. Kowe mah tenan. Moh. Ya wis ora samah moh ndak cacah-cacahe Kalanjana lho kowe. Sampun anak Prabu kula nyuwun pamit. Babakan perkawis Kakang Semar menika ingkang sakmangke kados piyambakipun badhe mrawasa dumateng pun Kakang Semar Badranaya anggenipun badhe damel cintrakaning Kakang Semar Badranaya menika perkawis gampil menika dipun penggalih keri kemawon nggih. Nggih, nderekaken kelawan tindak Jengkar Paduka. Kula balang puji pangestu. Muga tansah kalis lampah tindak Paduka Mandura anggenipun bidhal wonten praja Garing Mandura. Apa nyuwun pamit karo anak Prabu nyuwun tambahi pangestu anak Prabu Jaka Pitana. Pitana Kakang Prabu karo Kadiparan. kula nuwun sewu. Babagan perkawis inggih menika pun Bapak Mandurna. Ingkang sampun tindak bidhal sowan wonten praja Garing Mandura. Nyuwun ngampil wujudipun pusaka Hyang Nenggala lan Kyai Rugara. Menapa malah boten langkung prayogi menawi dinten sakmenika kula sowan wonten kesatriyaning Madukara. Wigatosipun menapa? Kula nedya mboyong dumateng pun Kakang Semar Badranaya. Kula boyong sowan wonten praja Garing Astina. Nggih, mriku langkung sae. Nuwun sewu nggih lajeng para sata Kurawa. Dinten menika antuk panggawean menapa? Kurawa nyambut gawe, ora nyambut gawe, ora idep. Lho. Kok ngaten? Nuwun sewu. Kurawa menika sampun marambah makaping-kaping. Sampun wungsal wangsul para sata Kurawa menika majeng wonten ing Mabaratan. Mboten wonten setunggal kemawon. Setunggal kemawon mboten nate Kurawa menika unggul wonten ing paperangan. Lho, sak ora-orane lak perang menika diinggih syarat. Nggih sampun. Kersa Paduka nedya nyengkuyung dumateng sinten? Nggih, kemareng kula nedya
nyuwun dipalilah nindakaken nderekaken kelawan lekasipun Kakang Penemban Durna. Nggih. Menawi lumekaten kula namung nderek ingkang dados kersa paduka Paman Harya. Inggih nggih anak Prabu ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna Wonten dawuh Yayi. babar pisan bab katentreman sartanipun usataning praja negari Ngastina samangke borong dumateng paduka Kakang Prabu Karna Basusena ing ngamangga. Nggih, ndedonga sareng-sareng mugi-mugi kawontenan wonten praja negari Ngastina menika enggal-enggal saged nirmala temah jati temah mulya Yayi. Nggih, Kakang Prabu Karna mekaten. Babar pisan Kang Mangkono Dimas Kartomarma. Nggih, wonten dawuh. Bebarno kang padha sibu gandeng kaya wis ora ana cicipan mataring pasewakan ingsun kundur kedaton. Nggih, nono ngisaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna katene mananggilan. Arsa sang nata kundur kedaton jog saking dampar nyuwun kinampen gambaran gading. Kadharaken sang jaring Pramban Jadi manggu tanggung Jaka maloro-loro ingkang samya ngambil upacaring prabun. Kawis saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata. Namun kanturan saking Mandrawa tindak nyosang Prabu Duryudana tansah memuji syukur wonten ngesaning Gusti.